ngenteni Niken Salindri. Heeh. Ya muga-muga engko bar gara-gara ya sing enek sing mresani. Ayo. Ning sok tanggal 10 April kuwi nganti isuk mesti enek sing mirsani minimal 300 orang. Mergane kabeh para TNI Angkatan Udara diwajibkan nonton wayang mbuh saka ngendi wae wilayahe. Tenan-tenan. Oh yoga-yoga tekan nang lokasi kabeh siap ngono kuwi. Ayo dihormati kabeh. Ngono kuwi. Sok latihane tanggal 1 kuwi ning studio karo tanggal 6 nglatih Pak Urip Widodo. Ya. Lakone Perang Dunia Ketiga. Beh. Apik mbuh. Ya, genduk Niken Salindri coba jumenenga kaya apa nduk Cahayu. Bocah. Jane dhewe lek napa job nyanyi tok ana jam 12 wis mulih. Parandene mergo senenge karo kabudayan mligine wayang nganti jam 2 nembang mongko engko mulih jam 3. Kaya ngono nduk. Ora pengen leren nyinden nyanyi tok ngono lho ben ra kesel ngono kan. Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas neng ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Neng Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora 750? Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Ya tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medhun neh ora apa-apa. Jane nanggap kula niku paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit? Ya, saged, Pak. Oh, iya. Saged di DP nggih to, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di cicil ngono ya, di DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayang tak duwepe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal ngono. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten lho, Pak. Ngono tak duwepe kabeh ngono kuwi. Masuk akal berarti. Ah iya, jenis strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kan nembang apa nduk? Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem to? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel bisa foto karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI tak edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Lah ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman Pon rantos ket dek wau, Pak. Pon ket dek wau sonten. Apa? Kan kula wau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva pengen foto. Lah kula tasik make up deh tasik damel bedak mawon ya ngeri to, Pak. Kayak gareng to, Pak. Iya. Mangga kula semayani. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat
bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Rini pun mboten sasungan, mboten usah beto dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Bapak beto dompet. Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Wah, anu, kula teng-tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini. Bar niki foto kalih kula mboten? Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif mulumer ae. Monggo diitung kameramen ya. Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun, Oh nggih, Bu Rini. sampun, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Nggih. Gubuk asmara sih ya, Nduk. Nggih, Pak. Enak duite barang lho nyah, iki diplastiki ya. Ayo. Mboten, Pak, mboten. Pun. Niku lho gak niku lho. Ayo. Oh nggih. Cah-cah kuwi lho. Ayo nggih. Ngoten. Lagi iki dhuwit diplastiki. Ayo. Go tutik. Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan. Nggih, siap. Sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik niku. Nggih. Napa Pak bawane? Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan No. lelampahan kang muri Nano. tresno tulus nadyan engku bekas mara Luar biasa. Ya, Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perawan senange gubuk asmara biyen kae tak gantung tresno tanpa bantah tanpa klasa bat abadi kenaman asmara gubuk kae nyimpanawati wiwit biyen tumakas saiki
kae kebak cerita wayangi nganti kakak terima cepatan sajroning hati kaitan guntur saya merhati aku kowe dadi gerbang meragalan ning kubuk asmara Hayang Hara original pimpinan Bapak Soleh. Sampeyan kerep nonton YouTube Madangkara, ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Dijingkas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Keh? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire iki apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Monggo tos.
wewayang rangsang pujo sarining kembang Sumaning ratri mangsa miji enanti mametri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjenengan antariksa angin dewi ayu sang rina kusuma wijaya Bekar lan sumi pasti kain taman sari malung-malung sumeni kelawan bulan indasari ngambarem sasmito sang kumbang wewayang rangsang pujo sarining kembang kena nggih tambah kangen. Ayo, ya ngono kuwi karo nggih tambah kesel. Kasih Nduk Niken Salindri, terima kasih. Intine pokoke awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa upami dumateng Burini kalian Pak Hendar, nggih. Mugi-mugi sak rampunge wayangan jenengan tansah dipun berkahi dening Gusti Allah, rejeki melimpah ruah, dipun paringi putra putri soleh lan solekah. Klebet para pamirsa ingkang kepareng nenggani kelawan awake dhewe ngaturake panuwun muga-muga tansah pinaringan bejo donya nganti akhir ya, Truk. Nggih. Yen nulat dawuhe Rasulullah jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menghindari debat utawa eyel-eyelan utawa ngotot sama dengan inden kapling di surga. Negara yang rusak ketika pejabat dan masyarakatnya tidak pernah berkarya karena disibukkan dengan perdebatan dan hujatan. Dan siapa saja yang tidak mau berdebat, tidak mau menghujat, itu dianggap orang yang bodoh. Bolak-balikane jaman ngono kuwi.